Ada. Tunggu ini direk. Ada iki nanti yo. Sepi ape iki nek nanti. Ngurus sik, nutup nang ising sik. Iya, jangan wes sik. Mancing tagak iki. Apa ini? Halo, Halo, apa? kono ndi wae? Nang omah? Yo nang omah. Mancing tagak? Sembarang ayo. Yo, tak parani mari nek mancing. Yo tanteni. Yo. Wis, OTW. Yo. Jangan kepakai sisisan. Dan dulu yo akeh kene maketan. Wong rokokan awake sing HP ane nikmat tok. Tenang ya wong nek desa bersyukur. Duwe anak iso ning mangan turu blakrak tok ae. Gak ketemu gawean omah. Pak, aku dolen. Ayo, jangan dikon. Karutan ya, blakrak. Ayo, terus no. Kok gawean mancing ae. Coba mulai. Semeneng-meneng pe, remeng ya. Jaya. Nah, dia hari ini ngomong-ngomong nang omah, kano. Napa? Golek Jaya ta? Sik tak golekane. Mbok omah mbok garek mau. Sik yo. Ora iya tak antenani sik Bu, lah kare ngono. Jaya. Kok itu orang bergerak coba kalau? Sik, konteni tak tutup nang sing sik. Nih sik nek kok mari. Wis nopo kok niku? Arek penggawean iki sing sok. Ana tak bare. Dorong, Mbok, sing watu pek nih. Mau gak mari. Nek ana sik yo. Ya, tak antenani lah kare.
2,000 years later. Isu takon tenane kok. Suwe rek kon ngisi ngopo suwe nek dikene wong rek. Malah rasane ngeling sing watu. Ayo sampeyan nak Kak. Ayo. Rambutan yo. Lupa dah mangane. Mangane ta? Kene. Kan kira-kira yakin tak ngajak mancing nang kene? Oleh tak kira-kira? Sopo sing gak oleh? Maksudnya iwak raimu Stop, pokoknya yakin pasti oleh. di bener yakin ayo yo apa Kandhane. Mancing yo. Wong mancing golek iwak. Ibarat itu wong lanang, wong wedok PDKT-an. ngono ya. Iya. Don, wong lanang kaitan tok berjuang. Terus? Iya kaitan sembarang diingat kayak nona harga. Wis kena. Wis karet kayak no. Wis ta. Temen ya. Jadi koyo ibarat mancing ngene yo. Iya. Mosok ngono. Wis barat mancing ini iki lho. Hmm. Yo kaitan kayak umpani dipakani terus. Nah wis kena. Wis karet diumpani mana lho. Tinggal dak yo. Iya. Wong lanang ngono iki. Iya lanang ini iki. Nang kate kon iku sapa nek gak wong lanang cuk tak tok raimu kon kok iso ngomong ngono iku. Tibake nang kene mah yang disi cacing. Iya Jur, ket mang gak oleh-oleh ndi jare mulai ngene. Kon iku. Lho. Godol krek. Oleh ta? Wah iki tok. Angkat tuh. Jangkrik. Sandal. Ayo. Ngono jarene oleh-oleh jaremu. Yang penting yakin sih, sementing dipakani sih. Ngono wis oleh babak harus tinggal banda. Ini kok normal nih yo. Apa? Sik ngising cuk. Jangan sing nandi. Mbok sak nemune yo pemanis kepepet Yo kok cewek banyu sawahku. ngurus bab ning ngising. Nandi hari iki mau. Dan ngising kena jebus. Wis ngopo lah. Wis nang kene nang mana kabeh. Arek mah sing nandi lho. Ngising suwe negrane. Wis cuk. Aku nang kene. Aku isi nang kene iki lho. Bengak-bengok ae kon iku. Oh, wedhus. Ngising nang kono. Kono sing temen cek diwasno wong ka lho. Ya babano, penting ngising. Pateni warung ngarep lakare. Tutupno ngising ngono. Yo, engko tak tututi, tak nutupno ngising sik iki lho. Mari ta. Mari cuk, lowo kok. Pegawe yang ngising ae. Babano prioritas kok ngising. Seneng ngombe kok lho. Ya sik, mari iki. Cuk, kesop. Ku ngetot deh. Taemu gatuk. Temen, ngetot ngambil tae, kudu ngising-ngising kok nek kono ngising iku. Mau kakon mah durung cewek. Tae wis resik gendeng. Tae lho, kon cewek nandi. Nang kono banyu iku mau. Kaya bener kon sing durung cewek krek. Tapi wis resik, Pak. Ku ngentot kae kok. Tasmu nyambungmu iku. Kok iso? Lah kon jae nandi kon? Ngising. Kapok kon ngene ngelono wong ngisingan.
Loh, Lapo? Kudu guyu. lho, Jum, mike, Jum. Mike. Udah mesti narik. Cocok lali kayak. Sembarang, ayo, lagi. Halo guys, jangan lupa apa tuh? Dol channelmu dewe kok karo. Gak maksudnya tulis jenenge Yo, subscribe. gue add channel ada gue. Duh. Gue secok. Kenapa ngeder? Oh jangan tuh beneran mas. Lagi fokus, guys. Fokus mendengarkan dialog. Astagfirullahaladzim.